Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare sedoyo, mugi sehat sedoyo nengge. Ketemu malih kalih Pak Guru pembelajaran bahasa Jawa. Dinten iki materinipun niku ebek. Ngertos nggih ebek napa niku? Nggih. Ebek niku kesenian tradisional. Nah, sederenge pembelajaran iki dimulai. Ayo sarang-sarang baca doa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa rampung. Baik, lare-lare sedoyo, masuk ke materi dinten iki niku ebek. Ebek dadi salah sijine seni tradisional sing ana ning Banyumas. Ning Genalia ebek juga ana. Ningen arane beda. Ya kue udah lumping utawa jaran kepang. Anggering Yogyakarta arane jatilan. Nah, jadi warna-warna arane ya. Ebek digawe sekang anyaman pring sing wujud jaran. Kelire ireng karo putih terus disogi kerincingan. Singiping nganggo katok dawa. Jabane batik sing dienggo wates dengkul. Dadi dinggone wates dengkul. Singiping juga nganggo kacamata ireng. Topi mahkota lan nganggo sumping ning kuping. Tangan loro lan sikile singi bingkue dinggoni gelang kerincing sing marekna dadi moni uget obah. Dadi angger kerincingane moni kuwi pasti obah. Angger obah pas tangane obah. Kue moni, ebek kue. Ning gone kok ana apa ora? Oh, jelas ana. Wis pernah nonton apa urung? Kudune wis pada nonton ya. Kue ebek, kesenian tradisional. Lanjut. Seliane sing nyiping numpak jaran. Ugi ana sing ora numpak jaran. Arane pentul. Uga ana sing ngarani cepet. Biasane wong loro nganggo topeng nggo tutupi raine. Nyibinge ngawur lan beda karo sing nyebek. Pentul goli nyibing segeleme dhewek ora ngetutna tabuhan ebek. Kejaba nyibing pentul ugi lucu menggoda penonton men padang guyu. Nah, pentul kue sing nganggo topeng ya, sing irunge manten mancung, sing untune loro kaya ketok. Nah, biasane kue ana sing topenge warna putih, ana sing warna abang. Kue lucu sing gawe kena tambah rame. Nek sing ngebek kue ya, kue kan nganggo jaran kepang, nganggo anyaman pring. Nah, kue joget-joget. Lah jogete sesuai dengan musike. Lah anggere sing pentul kue atau sing go topeng kue, lah kue
beda sih jenjuge teh sekarang beda baik orang pada kalau kancane jadi ya melucu jadi penontonnya merasa terhibur banget. Nah gue ya lanjut cacahe wong ning grup Ebek kurang luwih 16 sing mandegani siji arane dukun Ebek. Nah, Ebek ku ana dukune. Angger Ebek ora dukune engko ora mari-mari boleh mendem ya. Tukang tabuh gamelan cacahe pitu. Nah, we, tukang gamelan iki pitu. Seluwihe dadi tukang ngibing. Ebek klebu ibing-ibing rampak jalaran wong segrup akeh. Kejaba wonge akeh ugi butuh genong sing amba lan butuhna waktu antarane siji ngasi 4 jam. Kue dadi anggar Ebek lagi labu kue membutuhkan wong sing akeh terus tempate juga kudu amba. Merga apa? Merga kue mendewe sumrawutan lundang lundang lundus kayak kue jadi melayu-melayu anak ini ya. Nah kue salah si jenis kue miki apa? Pentul sing nganggo topeng kue kue malah sing lucu malah tambah rame ya. Nah kue tempatnya sing amba begitu lan waktu nek juga 1 jam atau sejam atau ngasih 4 jam kue suwe jadi rame. Gamelan Ebek ajege kendang saron lan gong gamelan ditabu nggo barungi tembang-tembang Banyumas antarane ricik-ricik gudril blendrong lunga gadung lan eling-eling disit-disite tabuhan nggo ngiringi tembang-tembang Jawa lan sing ngebek ugi pada ngibing manut iramane gamelan nengen dadak sontak sing ngebek tabuhane mbanteri ning kene Ebek keton ramene dadi anggar pas lagi mulai arep kesurupan kue musike kue tambah banter mega semakin banter semakin asik ceritanya ya kayak gue. Ebek ugi gambarna urip pedinan wong sing numpak jaran gambarna kebragasan lan keprigelan artine kejaba kue uga trangginas gole gambarna lakune kewan kayata manjat pring ngoncetik kelapa nganggo untu lan lia liane. Ebek biasane ugi dijangkepi karo barongan singkas Banyumas sing main barongan wong loro lan mung keton sikile dadi barongan kue keton sikile sing caplokan pernah bilang caplokan kaya barongsai tapi kue digawe nganggo kayu. Nah caplokan kue tangane ke nyekeli kayu kue diceplok kue ceplok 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 kue ning jero kue kue ditutupi ning jero nepe wong loro sing siji wong guri. Nah sing keton kursi kilet tok batas dengkul kue biasa nenek orang ngisore dengkul kue jadi si kilet tok sing keton kaya kue jadi kaya kewan. Nah kue mau penjelasan tentang Ebek kepriwe iya Ebek kue mau kesenian tradisional Banyumas ya.
Jadi segrup kuwi wong akeh. Terus apa maning? EBG kuwi digawe saka anyaman pring. Nah, terus ana nganggo topeng. Topeng tul. Kuwi sing jogete warna-warna. Jogete kuwi macam-macam. Ora teratur karo musike sembarangan sekarang beda pak. Lah gue men lucu nggodani para penonton. Wow topeng pada guyu penontonnya. Nah terus tanggo barungan barungan ke sini sini wong loro ditutupi ngono kayak gie. Nah, ya ceplok ceplok kayak gie kayak cangkem buaya. Nah sing keton sikile tok. Jadi kayak kewan. Nah, gue mau moga lare-lare paham tentang penjelasannya Pak Guru Miki. Nek ora paham diwaca maning gue ning modul, ya. Ning modul gue anu tulisannya. Ya kayak gue PK, ya. Nah, sederenge Pak Guru akhiri ke lare-lare kerjakna soal sing ana nang modul ditulis nang buku module kuwi bae ora usah dikirim WhatsApp sebelum Pak Guru rampung nak aja kelalen jaga kesehatan mangan sing enak turu sing nyenyap ya donga karo Gusti Allah supaya diparingani keselamatan dunia lan akhirat. Kayak gue baya lare-lare kabean Pak Guru njaluk maaf pangapura nek ana kata-kata sing salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.